Membela ning kebenaran, membela ning kebajikan. Mamelia minangka bos peras dewe. No kopi, no kopi, no kopi, no kopi. Minangka kang ora mati. Papai anis aja lis lawase. Sareng warimbul bos pring calon tuan rumah saking warung. Adone noki ini gede. Mas Eko dewek mantan majikan. Sereng kang tuaru kang paling ganteng. Ibuku waru mamai puja dewe. Wong becik pasti ketiti, wong ala pasti ketara, wong bener mau pasti ketenger. Kalau cilik sabar semadot rasa ngati. Sama yang kami kuat dekat-deki sampean wong mana sapaku papai anis sang ditembangani sang ibu selastri gede. Dipungkir kadar beli bisa ditumpang kapan urmangan ibu Sulastri kangat seni calon tuan rumah minangkane saking citra dewe bila libur beli-libur pangkalas tadi pikiran nandur pasti ngundu sepatuku pasti nganggung sing teliti ngati-hati kalau cilik sabah gedang kopi kedis simirengaken no kopi aja lali salawase ibu tuan rumah mama tuan rumah bonteng petak lawijang laman rasane ngati ngelamun rasane ngati sareng Mas Dokter Ludi saking Tugu Kidul susuku pagis Bapak Panitia Mama Elia Tes proses
pongkot sik pasti kepiting. Dilipur diklipur ora kelipur lang-lang jagat sing hajulu hang mangkuning alas hindra kila penguasa alas indra mati adatnya digawa mingga hangun pribadinya kulang lang jagat perlu ngawas kawas obat pangkuna dengan aja sampai dirusak tinggal manusia. Serang warimbul bos pring tuan rumah saking warung angin pribadi dah pulang lang jagat bangsa di sini kongkong jaga jumaga hanani alas indra kalong silik sabagdan ayai denok konde denok aja lali salawase aku perlu meragakan bangsa di siluman bangsa ini berkayangan kunanya di tempat bangunan lah Mamalia minangka bos beras esti dewek sesampun nenge matur aku ora bakal kesuwen aku perlu kumpulakan bangsa di sini anak buah ya bakal mandi nguyak pasukan bangsa ni siluman berkayangan petik mati banak kungging baluran petik sing hati-hati masih mending seduluran lekasan toleng jalar nah janado kaya katoning bayangan kaya katon bay maning pikiran
maning pikiran. Jadi Pegel. Kok dikit liren dikit. mau nega jameluan cu. Ah, kumpul Rama. Ya coba diumpuk lagi bapak nira kawis lempo sakye mana Rama membebodoh baik. apa sih Hari cara menancapnya parah. Siriwan tibak jadi ketulis kegawang janji. Toligat temenan beli si sampeanku. Kasih adota beli. Oke lamun beli salah maka kang kino leba wiwitan weringin kini ketenger oh iya oyo dengan tepung Beli salah. beli salah Berarti wis tekan ngena. alhamdulillah kaya nih Maya Rama apa sih dah balik maning bayu. Ajae denok pun denok Mas Eko mantan majikan. Tiwas mayu ko si pegel-gel ambekan ngalap nyaur. Wedi bu pada meriki. Ih, bocah. Kiki aura itu beda temen sih Rama. bapak gak ngerasakan mung jare wong pinter kanda wong zaman sekibat tanggung gayae bukan sirane pengen jadi wong enak Sarang no kopi keding sing ditembani. kakang barang tekang kene pikiran raya Pikiran apa kuno bapaknya? ya kakang kan wis lawas ya Ah, wis hampir 1000 tahun bener. indah nih bapak kunci nih masih urip beli Maune wis sepira kuno bapaknya? ya baunya si masih radakan no Ah, mungkar langka kabar langka berita langka beja sing tu berap ning kakang ori orang lebak ini nembe pikiran Mama Elia pos beraste. Bu apa? mungkin ki tak delengnya ki ya. Ah, Najan wiwitan ki katone kiri Rama. iya. terus Mungkin ki godong siji curik siji ini. Idi, aidi. bocah kulo Oh, balik kadang maning Parta. Abu. Sira sing gawe kawitan ki. Tekan kene kaya konon. Aja macam-macam. Sareng kang kuwaru ibu kuwaru mama puja. kin mawis tuna tanggung tekang panggonan Nah, wedia sing kaya ngapa baka parta jaya pengen seneng pengen dadi mantune kanjeng sinuhun sira kutuk ditekadaken atine nah, kaya konon. Tapi yakin konek ki kelakon karo Anum Sari ki Ki, Rama. Jung, rokokaken. Jare pribasaka berakit-rakit ke hulu, berenang kemudian Mama Elia aya denok kang kuwaru Mas Eko awas nang aku ya Apa sih Rama? pokoknya apa-apa aja melayu pun ku gegodan kuno nang Kuno. Ya iya. Sing bener ka Rama. pengen gorama ku nanggui macan gede ulah gede ketek gede Kene ku. anak intel Ibu. Aduh. Bapak nirane kandang Bapak nirane ku kandak kintel, perang kintelin dongol. Wah, hari kula mah beli saking gede, Bu.
Apa sih? Kelang kaget. Wong jebak menangan arep copot. Jantung arep melayu. Boke. Dalam Alhamdulillah. bisa ada alhamdulillah. Pak kunci nih. Kayak-kayane mah. Cang kamu rungu agak bapan nih. Astaga. Cangkara mamono. Pingan manuk gagak pating crea kedek pada bulet. Nyatane arepana tamu inki. Dek, Nun, kelingan beli ning kula. samar-samar ada inget. Ki kunci kan. Isen kunci. Kunci Indra Kila Benar. durung pernah ganti. Ora pernah ganti lawas. Kemutan boten teng kula. Lamun ora salah geraksan ya. Bener Masih kenal yang bapan nih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ki No. kula Salaman, garwane. senangnya salaman. Salaman cung, salaman. Kula Partajaya ki anake Rama Graksan. Ki Oh, wis nganaki. Sok mono. Alhamdulillah wis kanake kedeke. Aduh. Sampean ku piye? Tambah tua, tambah lembu bae berarti bahagia sampean ku ya. Ya bahagia pane. Lemu gawonge bae awake pada lindung. Kunku encok tasan urat. Bu ya zaman sakin mas semurat ke siapa? kunku umur aku pira kuno? Yen kowe lagi pengen ramamene masih nono ban umure wis 120. Lagi sampean bene. Iya ditambah kin selikur tahun. Berarti 180 siji. 181 umure kilang. Sekian tahun lawas sesira nembian yang sono mrene maning. Apa sengaja pengen ketemu karo isun apa sengajane ara keperluan tak konon. Sedurunge kula njaluk pangapura. Pengen kula pernah seba marang sampean njaluk kesuksesan ya sing intine mah pengen kelakon ki karo boke bocah. Akhirnya priwen. Ya alhamdulillah kin dongole bocah kin. Indongole ki. Barang wis duwe keturunan bocah saya dina tambah gede tambah dewasa ketungtut kula sing dadi wong tua. Ya wajar wong tua kok. Mung bae tuntutane dudu pengen harta benda, dudu pengen sekolah kang dhuwur, ngaji kang pinter dudu. Tuntutane pengen rumah tangga. Rumah tangga. Leres. Oh ya wajar. Dados intine makunu. Dalane bapak bae kayak bapane. Konon masalah perwadonan. Masalah perwadonan. Mung bae bisane kula tumrap teka manining panggonane sampean. Iya. Kin ki urusane beda. Bedane beda. Karena sing didemeni ning putrane kula dudu anake wong sembarangan ki. Konon. Anake pepunden sing ana ning Cirebon Negari kaya dene Kanjeng Sinuhun Sunan Jati Purba Sunan Gunung Jati. Oh sing disenengi. Sing didemeni. Ya gampang tibang sirane menggawe ning kono ning Cirebon. Ya mung bae kula kan mawas diri. Mawas diri. Ya jareng bahasanya kula kan wis pernah berjanji dan bersumpah lawan Kanjeng Sinuhun bakal mengabdikan diri konon ki. Oh dadi sirane melang ora keterima. Melang ora keterima. Wati rendarane ngece ya bapane. Kira-kira ki bocah wadone sing demen blek-blekan iku lah kan. Oh, hampir disetujui kone. Kira-kira bocah wadone Kak sing demen dewek. Sing demen mene. Konon kira-kira ketemu langsung ya artinya Iya demen ning Partai iya Jaya. wis gampang hari masalah kono. Sampean bisa bantu tah. Astaga ya kayak orang lakoni dewek bae. Ada lima percantan kula nang. Bapak kunci Gunung Indra Kila siap. Siap bantu. Siap bantu. Nggih Rama. Sirade siap. Siap Rama siap. Konon bakas sira wis sepakat kabeh wong telu keluarga kabeh nyetujui ya ora gampang senajan mengkonon gak. Ya hari masalah
bayaran mah kula gawis tak siapaken kuno Ki kunci. Sarana-sarana bakal tak siapakan Ki. Yari bayaran mau lagi orang ngarepaken kene gewisake dhewe. Konon ya. Ana tumbal sing perlu ya dilaksanakan ning sirane. Dadi ana syarate. Ana syarate. Mun ku syarate kuning anak kula sing ngarepan duwe pepengenan. Ya dudu. Ari kuwen Ya tumbal ninggang ning sira sing dadi wong tuane sing bertanggung jawab kanggo dukung sing dadi anake. Setuju bapane. Setuju. Kita ki masih pengen nyakseni anak rumah tangga. Kita ki masih pengen memban-memban putu. Sampean ki urip ning alam dunya ki duweni keturunan. Iya. Jiwa karo ragane sampean nganggo sapa? Kago anak. Nah, arepan menti maning. Ya mung bae. Tulina sirane laki maning. Beli kula mah beli. Mangkainen bae Rama. priwe nang? Lamun bisa mah shoot B. Sut. Sing kalah. Aja. Bapak Pun Ira ku tumbal aku priben kuno Ki. Tumbale mengkenen kira-kira sira ditunda ning kene ki arepan tak jodohaken. Dijodohaken Iya, Kak. karo Ya karo ponak nisun anak aku-akuan. astagfirullahaladzim. Aja. Wes kabu sempet iki sudah kelakon karo Anggun Sari. Ya kok dikit. Ari mah tumbal mau jedure dan ditumbal beli gelem. Kieu jadi jodohakan karo ponakane. Ojo terus tangi bae. Jare ibune mong ketinggal Rama. Mene. Odi. Yung kakang pengalaman Indra kilaku. Bengi ya kakang lagi demen siraku dijodohaken kelawan anak angkatnya. Konon. Iya. Terus priwen? Aduh napa sing rakak. Ngerakag. Gatele sebulan di mari-mari. Ih. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa. Kula mah bagian wong wadon dadi garwane sampean gak ikhlas bae kula mah. Sira beli cemburu. Beli. Setuju ibune. Ih sing pengen gak kula mah bisokan cemburuan, los-los bae digawang wong ya lo. Bagus. Iya. Bagus. Berarti bocah ki beli demen ning laki ki. Dudu beli demen. Apa sih? Daripada rebutan. Wis los mana ge. Usmari demen nih wong lanang. Aku kayak konon, priwen sirane ku. Wis Jadi bagena. gulanya kayak pengen maning. Ya lamun sirane beli gelem mangko sing diperintahake ning ingsun ya mangsa gelem mah. Ki kunci. Nun Kula mah berbuat ki demi anak. konon. Apapun bakal terjadi, kula wis pernah bersumpahnya jiwa kelawan raga sing penting anak bahagia. Ya syukur berarti siraku bener-bener belani anakku. Jadi kulanya kongkong kayak pengen maning karo anak kakaknya sampean. Kawin karo Jumaro, engko sira secombane ning kene bakal wis dilakoni mah ya kena balik gah. Ajab Lena. Ora Ya wis Penting anaknya demi anak wis bagian kula. Konon bakal sira setuju engko tak beluk. Senok Jumaroe soke mrene jemput sira. kayak ngapa kudu Jumaro? Aja cemburu sirane aku. Beli. Aja betarepan. Biasa bae ta mah. Awas bakal cemburu sira. Kok tak undang ya? Iki mangga-mangga. Nok Jumaro mrene ya iki pengen sira kemuyu bayar kulit jodoh. Anaknya bagus gimana? Di. Cikok saya merinding Rama. Jong. Ibune merinding. Padah kula gabung. Baturan apa kira? Mene gajeng. Baderga sing arep nglakoni ku Bapak Nira. Konon. Iya. La ilaha illallah. Rabi yang ikhlas temen ya. Apa itu Bu? Jumaro. Masih kelingan beli ning AA nok. Isin-isinan dengan
kelalen ning kakang. Tapi kelingan ning rasan. Wedi Bu. Jum, Menang kelak. Buka Bu. kian ke kakang kemenehi untuk yang kedua kalinya. Jawab baik gak papane. Kanggo sing kapindo ne kini Jum. Ya Jumaro ya. Bismillah tegel beli tegel reang ya. Sing hati-hati bapane. Ane kangen Mas. Boke aja cemburu ya. Ora bapane los. Jum, Nun Mas. ini genangger. Angger Mas. Kita tangannya hanjep temen sirat. Kagera makep-kep. Kakek Gapak. kakek gambir aja kesuwen ka dia. Ayo nok. Mumpung jaga hati siang Mas. Iya nok. Jum. Menang dedonga bapak daerah sing selamat-selamat. Yang sepreh ko si wangi temen si Jum. Semene ki kenang sira. Pengen ibu beli cemburu ya. Ah, apa sih? Ya mau kayak kanan Jumaro. Mulane. Wis meneng apa demi sira bapakmu kayang kenen ki. Mulane kari dedonga apa muga-muga sing lancar. Tiap kena bapane. Bisa dibayangkan cum. Aja tentel-tentel ka Jum. Bu isono lindeleng Bu. Aja beli kena sira masih perjaka. Jum. Tiap kena bapane. Jumaro. Aja ngecup no. Lakinya kita dikecup. Uwis bapane. Yang bang. Mana Cimaning bapane? Bu temen gampoke. Bisa aja digesek-gesekan yang kayu pada blecat. Maning jenengan bapane. Jum, wis ganok. Sepisan baik. Kakang lempo. Bu temen gak? Wis kok gampang sejen waktu baik. Ya wis gunung kenang-kenangan ya Mas. Iya. Aja dicewek gimana? Sing sering ini ya Mas. Mas. Non. Bu temen gak? Iya. Jumaro kangen Mas. Wis jagenan mana? Dari beli merinding sampe Pak. Aduh, Pokoknya dalam bapane. mene ya. Anu dia masih butuh bapane. Aduh pada gatel. Nang. Papa nirang upay kenang-kenangan yang Jumaro. Bisa ndak Bu beli papa. Sing penting sudah bisa kelakon. Wis. Jum. Cum Kehormatan. cum cum. Salah. Sampean wis beneran demen karo Jumaro. Kehormatanku terenggut. Kakang teraniaya. Bukatan besok kiki kakang mongkok-mongkok ya no. Hari mau jalan Idam kakangku. Bapane. Nun. Kula ngucapaken matur kesuwun. Sampean wis korban jiwa kelawan ragane sampean buktiaken bahwa sampean iki dadi